Assalamualaikum. Ketemu mani di channel Masak Poso Jowo Dinner Channel. Saiki aku arep gawe putu ayu. Simak terus video ini sampai entek ya. Muga-muga kabeh sehat, bahagia, rezekine akeh, berkah melimpah. Amin. Bahan lan cara gawe ini. Klopo setengah tua sing wis dioncei kulite lan diparut. Dicampur sak sendok maizena. Sak jumput uyah. Diudek nganti campur roto. Diwai maizena ben klopone ora ambiar. Terus ditambahi pandan lan dikukus 15 menit. Mari ngono ngopeni adonan. Endok loro. Setengah sendok teh vanili bubuk. Setengah sendok teh SP. Rolas sendok gula. Banjur di mixer nganggo kecepatan sing paling dhuwur nganti putih lan kental. Sak terusnya 20 sendok glepung teliku. Dileponi sedidik-didik, banjur diublek. Diselingi ngecurne sak gelas santan. Lek wis campur kabeh, adonane tak bagi telu. Banjur tak wis sumbo lan esen, utawa sak sire sampean. Iki aku nggawe sumbo biru, esen stroberi lan esen pandan. Mari ngono nyiapne cetakan. Cetakane diolesi lengo. Terus diwehi parutan klopo lan ditenet-tenet ben padet. Banjur adonannya dicurni di cetakan nganti bek.
Lek kukusane wis panas lan banyune umup, putu ayune diteleng ndek kene. Dikukus 10 menit nganggo geni sedengan. Koyok ngene iki, putu ayune wis mateng. Sak resep iki iso dadi sekitar 18 nganti 30 jajan putu ayu. Yen sekiranya video iki bermanfaat, tolong ojo lali di tulak subscribe, like, lan komen. Matur nuwun, wassalamualaikum.